Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Bicaralah macam-macam, asal jangan ngomongin orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Netizen kali ini Mas Taib, alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kali ini Mas Taib ngomong masalah pentingnya Joko lisan netizen. Jadi kalau setuju niki onggo sami ndek tansah njogo lisan aja sampe ngrasani wong nggih. Apa maneh ngrasani sing elek nggih. Ngeten nesen nggih, napa ngrasani ku bahaya nggih. Rasane iku nek salah yo fitnah. Nek bener yo tetep gak oleh. Nek apa maneh elek yo tetep dosa nggih. Lah ngrasani ku nggih enten sing oleh termasuk ngrasani sing apik nggih. Umpama niki kok sampean ngrasani Mas saya lho saiki umpama ganteng lah ngono oleh. Mas saya niku malah elek lho ngono yo ora oleh. Soale nek cara wong roh mesti gelo nggih. Mangkane terus kepleset lisan niku namanya angel nggih. Tambahan tambah kepleset sikil. Terus wong Jawa menika tambahan marine gampang nggih. Mas saya nggih memang nggih nate Mas nggih. Dielok wong niku nggih wonten apa enake sampai saiki jek eling Mas Taib niki. Mangkane ya tetep tak sepuro insyaallah ya tak malem ya jenis tuwa ya kudu gampang nyepuro. Cuma ngoten kuwi eling nggih. Dadi netizen mangkane kula sedaya pun ngantos ngeluk wong nggih. Apa omongan dipikir riyen nggih. Iki musuhe sapa? Biasane wong ki gelane perkara apa niku dipikir tenan. Soale lagune Roman iki cocok nggih. Dadi lisan niku dijaga tenan nggih. Ana sing pepatah lisanmu harimaumu. Mangke dasar kula kinten cekap bahasa lisan niku sekilas niku sing jelas monggo lisan niku sing pantan dienggo dikir nggih. Dienggo ngedo alamate wong ta napa dienggo nulung wong dienggo ngulang dan ngoten niku lisan asline ngoten niku dibutuhno digawe Allah kanggo syukur kare Allah ora dienggo ngrasani wong ae. Kula kinten cekap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.